Tabi'in itu sudah modern, jadi ngomongi wajib dan tidak wajib. Saya ulang lagi, tabi'in itu sudah mengenal istilah fuqaha, sehingga dia ngomongnya wajib dan tidak wajib. Era sahabat tidak ada istilah wajib dan tidak wajib. Jadi istilah itu dibikin setelah era tabi'in. Ibnu Umar ditanya, hal kanal witru sunnatan am wajibatan? Witir itu wajib atau sunnah? Jawab Ibnu Umar, qad fa'alaha Rasulullah wa fa'alaha ashabu. Salat al-witri itu dilakoni Nabi, ya dilakoni para sahabat. Kula nu tanglet niku sunat napa wajib? Maksudnya nak sunat dilakoni ganjaran, ditinggal gak apa-apa. Nak wajib dilakoni wajib, ditinggal dosa. Jawab Ibnu Umar tetap Nabi nglakoni witir, lan sahabat yang nglakoni witir. Ditakoki ketiga, lha iki wajib napa mboten? Pokoknya Nabi nglakoni, sahabat. Wes bareng wong iku mirip, Umar ditakoki, jenengan jawab kok mbulete ngono iku alasane nopo? Mergo nak tak jawab sunat, maknane sunat ditinggal rapopo. Angger wong kok wis roh hukume sunat dijamin orang lakoni. Mergo ngerti nak ditinggal ora apa. Mulane wong ning omah sregep ngaji, tahajud, sregep witir, ngris mondok terus ora sregep. Mergo ngerti iku sunat. Kadang-kadang malah getun aku nglakoni terus jebule sunat. Dadi wong yo teke yo selek, mulai dhisik yo selek. Mulane kadang-kadang ulama iku mau muni sunat. Saiki para peninggal sunat rata-rata iso ngaji to ora? Kulo nu termasuk korban niku gara-gara kulo ngalim ora pati salat qobliyah ba'diyah mergo ngerti nak. Mulane wong yo ana korban bareng, dadi wis ngono. Mulane mau jawab Ibnu Umar, pokoke witir iku salatal witri fa'alaha Rasulullah wa fa'alaha ashab. Yang ke sunat apa boten? Fa'alaha Rasulullah wa fa'alaha. Ya karena tadi kita ini ngadepi wong banyak. Tapi Nabi zaman sugeng nak ono mepet sunat atau mepet wajib atau mirip sunat mirip wajib, Nabi mesti ngumumno iku. Nah iku ora wajib. Mergo nak diarani wajib masekno wong sak donya, masekno wong sak. Kate nak diarani wajib wong liya kudu nglakoni. Ternyata wong aki-aki mboten. Nah. Mulane masyhur ning karangane murid-murid Sayyid Muhammad, Sayyid Habib Zain. Nanti beliau dijak cocokkan. Gimana kalau kita ngaramno rokok? Jawab Sayyid Muhammad, wong Islam sing fasik kuwi akeh. Nak rokok diharamno malah fasik kabeh. Perkara rata-rata rokok. Jadi kadang-kadang ulama mau muni haram karena fasik liyane wis akeh malah mbok tambah fasik. Tambah fasik kabeh. Padha Nabi kadang niku siwak ku penting. Nabi nek ana wong mangan bawang niku ora oleh maro masjid. Man akala sauman fala yaqrabanna masjidan. Wong sing bar mangan bawang mentah kok mara masjid mbek Nabi diusir. Mergo masjid gone malaikat, malaikat itu nak bau ra enak iku. Prasna. Termasuk rokok kan. Dadi wong bar rokok ora oleh mara masjid. Lah kan yang fasik beneran ora kepengin malah dilarang. Malah repot to nanti mafhum. Aman saya kita bedheki. Oh itu begitu Nabi. Terus Nabi ngendikan laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak. Umpama aku ora kuwatir bebani umatku tak wajibno siwak. Tapi saiki wong salat tanpa siwakan sah ora sah? Sah. Tapi Nabi tetap ngendikan cek mentalane pangeran kok iki abab sing. Nah itu kan terus kemudian ulama istihad seperti itu. Ya pokoknya seperti itu. Hukum isu wae ngono iku ora kena diterangno. Nabi itu nanti qiyamul lail hari pertama sampai keempat bareng makmum kata gak qiyamul lail. Kata beliau kalau saya qiyamul lail saya imami nanti dikira wajib. Nah dikira wajib kowe ora kuat. Nah ora kuat dadi dosa. Jadi ini pertimbangannya para ulama. Terus uang itu kudu minimal sama niru kula.